الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا ربي أسياد والكرامتي الفتياتي رتل alami ya hailal wal karabi ya hailal wal karabi awiti ingsun narasi iran kalawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kandhik matan ridho wagine tanpa pitungan ridho wagine tanpa pitungan jopala kanca priya wandita aja mung ngaji syariat bloko tur pinter ndongeng nulis lan maca tapi muride bakal sengsara tembe muride bakal sengsara akeh kang apal Quran hadis sana ngawirke marang liyane kafire dhewe dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale sukiye tangga mula atine padang lan ista mula atine padang lan ista ayo sedulur jangan laleki
uripe ngaji sabranatane nggo ngendhaleke iman tauhide bagus sanggo mulya matine bagus sanggo mulya atine kang aran soleh bagus atine karana mapan sari ilmunde laku tarekat lan makrifati uga hakikat mancing rasani uga hakikat mancing rasani Al-Qur'an qadim wahyu minulya tanpa dinulis iso diwaca iku wajangan guru was kita entan sepake ning jero dada entan sepake ning jero dada pikiran merasa ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul hati pedoman minangka dalan mancinge iman minangka dalan mancinge iman kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan wange ditirakati diriadai zikir lan solo jong ati lali zikir lan solo jong ati lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo senajan pas-pasan kabeh dinakdir saking pangeran kabeh dinakdir saking pangeran kalawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja dasiya iki sunahe rasul kang
mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi aza diwadaraji al-fatah ya haji ratal alami ya ohai laljo diwal karobi ya ohai laljo diwal karobi